kayak benteng Takeshi lur. Dure lur. Iki sakmene iki paket trek wis pantes iki 12. Assalamualaikum dulur. Nah, bertemu lagi iki lur ya. Di channel Pancet lur. Di Desuro channel lur. Iki review Alfa Air wis ready 24 box damput lur, selikuran. Nah, iki penampakane lur. Wis ready 24 box single lur, damput selikuran. Ayo monggo wis. Nah, sing pengen teropan kangen rek Alfa Air monggo wis langsung capcus. Kontak personal Fire lur. Wis ready lur. Dampute 24 box, damput single. Ah. Penampakane kaya ngene iki lur. Kira-kira single iki tatanane iki wis lek trek wis pantes iki lur. Gesak trek iki lur. Rola singgelan iki. Nah, iki ana 24. Monggo. Lur, rambut e lur. Ya, rambut Alfa Air iki lur. Nah. Lek sing kangen CLA ya monggo. Nah, kita review meneh bolak-balik wah wis. Bosen ya bae iki. Nah, iki CLA-ne lur. Nah. CLA-ne ana 24. Double ini. Polasan. Full CLA 24.000. Yes. Lur. Iki penampakane power Alfa Air lur. Lur. Penampakane power Alfa Air full NE paslet NE 14.000 iki ana 13 biji terus iki paslet body 414 iki ana 5 asine ana 6 lur sijine sik diselang kanca iki iki ana 5. Terus iki amunisi baru Alfa Air iki bakal sing jajak penyurung iku lho. Penyurung damput ya iki paslet NX 20.000 to. Iki ana 3. Ini rencanane ana 6 tapi paling besok paling datang paling. Sale boke damput singgele ana 4 dari kebutuhane iki ana 76 iki. Iki ana 3 iki. Nah. Iki middle-middle Alfa Air lur. Iki middle-middle Alfa Air. Terus iki speaker iki nunggu box damput 18 ini iki. Speaker ready ana 12. Ah iki 18 in da BNC SW115. Iki 15-ane iki lur. Sementara ikilah iki perlengkapane lighting Alfa Air, karet parlet. Terus iki kontrolane lur. Iki krune. Iki krune lur. Ayo lur. Iki Mas Ambon iki lur.
Dagelan Alfa R iki lur, gawanteng dhewe. Irunge berlebihan. Nah, iki lur. Iki semuke. Wong kota. Iki ana speaker BNC pisan iki. Iki nunggu boke damput 18 in lho. Iki tipe SW 115 ya niku lho. Nah. Sing mau pengen nangkap iki lho. Nah. Kontak persennya langsung nang juragane Alfa R dhewe lho. Iki telepon sama SMS tidak ada WA-nya iki lur. Lek WA-ne ana di channel iki sampean delok ae. Ya. Lur. Iki penampakane amunisi baru Alfa R. Iki sing 21 in wis jangkep. 4 ekor biji, 4 ekor bok. Nah, kayak benteng Takeshi lur. Dure lur. Iki sakmene iki paket trek wis pantes iki 12 box single. Hitungane 6 box ya. Itu harga sewane langsung kontak person nang ngene Vigo Alfa R lur. Monggo. Iki 15 ane. Terima kasih. Cukup sekian dulu lur review hari ini di gudangnya Alfa R Audio. Iki tari hari apa sih bro? Hari Kamis bro, tanggal 7 Januari 2021. Nah, ini review terbaru. Terima kasih. Jangan lupa subscribe lur ya. Di subscribe, di like, di share, di komen lur. Terus jangan lupa follow IG-ne Kru Alfa R lur. Apa bos? Jenenge bos? Iki sing nyekel IG-ne lur. Kuat ngomong Alfa R. Lek ngomong sih jelas bos, alon-alon. Apa lur? Skip. Follow IG-ne Squad Mambong Alfa R. Padha warane ya lur. Apa iki jenenge? Squad Bambang Alfa R. Squad Bambang Alfa R lur ya, di follow rame-rame lur. Lah, dadi lek Alfa R tanggapan kalau pengen roh rai-rai ini kru-kru ini ya iku ono kono ono kabeh lur ya. Wis sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam horok seduluran gler sak lawase.